Yeah. Niki jumeneng napa? Oh iya jumeneng no. Pemirsa di rumah ya pengen ngerti ayumu kaya apa ya toh. Nggih. Okay. Oh, sing ngene iki aku wis saumuranku iki karo kowe ya iso nggur nyawang tok. Kacekku karo kowe iki adoh banget. Lah nggih. Nggih. Kowe apa rada umur selawenan ngono kira-kira aku ya masuk. Lah. Lah umpamin jenengan ngerantas kula purun napa mboten? Lah saiki kowe ngenteni aku ngenteni awakmu. Kowe penak maju saya gede lah aku saya tuwek. Ayo, delokan to. Napa? Apa ya enek wong arep mayang kok iso diceluk Akbar iki lho. Tutuk-tutukno. Tahu diunggahne engko diunggahne Akbar. Digarapi. Kanjeng orang obah kang pratolo lindu ping pitu sahai alarme muni mobile. Wong ya pagelaran virtual dinikmati nang omah. Ya sak bisa-bisane mlaku. Wis mbuh piye alesane? Sing penting wayang kuwi isih tetep ana. Nggih, kula sowan sak asta brata komplit. Sowan nang omahe dhewe. Sowan napa? Aku sok-sok kangen nek mayang ning njaba sowan ning pace ngono iki seneng aku. Saiki piye wong bolak-balik ya ning kene. Jarene piantun kuna mbiyen iki memang wis diramalne. Sok ben enek dalang ditanggap ning omahe dhewe. Niku pun wonten serate. Kula pun manut panaliten iku pun wonten ing jamane durung enek ngono mbiyen. Lah terus sak suwene ing jaman iki apa corona iki pergantian jaman ngono lho. Niku tenan. Selak kaya ngene. Dindingane, Mbah. Takon ninting tok ora piye aku arep. Ben rame ngono lho ben gayenge nek dindingane ngono. Nah. Kang Gareng rene, Kang. Yo aku gelem rono. Nek dipapak nganggo, papak nganggo apa? Wong-wong sak donya iki nek nonton ning virtual sing ngerti Gareng dipapak nganggo apa, Bagong dipapak nganggo apa. Aku nek gak dik niken sing mapak kok rumangsaku kok. Ora ae-ae nang. Ora ketang sak bawa-bawa nggo pembukaan dik niken ning goro-goro iki. Apa sing siap apa sing nyemek-nyemek ngene iki gerimis ngene iki enake ya sing bawa sing nyemek-nyemek diaturkan para pemirsa di rumah. Napa? Anglangut mawon. Anglangut? Nggih. Oke. Ya. Semono kuwi.
Angles kakas. Angles kakas. Saya arep takon nek sak umuran awakmu iki lho. Terus apa ya iso lagu-lagu kaya ngono kan lagu putus cinta to. Iya to. Oh niki lagu putus cinta. Ya gak upama ngono-ngono kuwi kan apa wis iso ngrasakne jatuh cinta terus rasane ditinggal wong ki rasane sakite kaya ngono. Rasane piye? Rasane sakit gigi. Iya. Ya monggo terus. Kaya kaya mupus jroning ure. Aku ora mbok celuk-celuk truk aku sedang rene. Nyelak nyeluk ae sedang rene. Kumandang lami saya hangat langut. Iki pripun Mas Gareng? Mas di bablas ne apa sing nyemek-nyemek kanggo pembukaan ngene. Langut. Ha, nah, saya suwe engko saya grengseng, grengseng bareng ngelangut langsung grengseng, grengseng. Grengseng ngerti gak? Mboten. Nek greng kuwi mesti seng. Greng niku mboten montor to, greng ngoten. Lah kuwi bedane nek montor kuwi karo ati kuwi grengsenge beda. Motor kuwi mergo di starter mak greng ngono. Oh, lek ati. Nah, nek ati kuwi justru malah nek ditinggal kuwi malah greng. Greng. Greng niku pripun ta? Maksude? Aduh, anu, nembang-nembang wae. Ayo bacute, bacute. Panjenengan ya. Lucu. Ah, lucu banget aku iki. Ya. Niki jumeneng napa? Oh iya jumeneng no. Pemirsa di rumah ya pengen ngerti ayumu kaya apa ya to? Nggih. Oh, sing ngene iki aku sak umuranku iki karo kowe ya iso nggur nyawang tok. Kacekku karo kowe iki adoh banget. Lah nggih. Nggih. Kowe apa rada umur selawenan ngono kira-kira aku ya masuk. Lah umpami jenengan ngrantas kula purun apa mboten? Lah saiki kowe ngenteni aku ngenteni awakmu. Kowe penak maju saya gede lah aku saya tuwek. Serak ora iso ngalor no aku lah ya. Ngalor niku pripun maksud? Ngalor kuwi mlaku melawan kidul. Kuwi ngalor. Ngerti ora? Ngono lho. Nek ngulon kuwi hobine sing girong siji brewoke dicukur lho. Wis tak gekne wayange barang kok malah dicukur. Dadi nambah-nambah pakliran ora gayeng. Gatel. Ayo monggo Dek niken apa ngaturne nglangut. Nglangut. Oke, yuk. Sumunar liringin netra
aduh jemeneng rasane tumratap ati tataline rasa tresno bisa sumambung dadi sawiji saya hang raruci jantung aduh ning ati wus nyawiji bisa dadi jatuh rambi moga tinapih noe yang aku kersane witi umpama kembang melati mawur kumbang-kumbang angis sepi nembang lagu sing rodok nyemek-nyemek kok dik niki nek ya apik to. Alhamdulillah. Kae nggih Mas nggih. Aku wis seneng lho nek anggur wong iso nembang lagu nyemek-nyemek. Kowe ngerti ora syaraté aku kok gak ndang rabi-rabi ki ngopo? Syaraté dadi bojoku kuwi kudu iso nembang lagu kalem-kalem. Oh, ngaten Mas. Ha, mongko sak Astabrata kuwi sing iso nembang lagu kalem-kalem kuwi mung ibuke Sinta kae. Ora ya arep tak rabi. Ya ora ta. Kula tak memperdalam lagu kalem-kalem mawon. Tujuanmu? Tujuanmu apa? Nggih. Nggih. Tujuanku nggih ben disenengi jenengan to. Ben kabeh nggih remen, tapi kula nggih remen kok saestu kali lagu kalem-kalem. Piye nek awake dhewe remenan tapi gak usah rabi. Oh ya angel lho ya. Oh nggih niki memperingati napa Mas? Iki memperingati hari kemerdekaan. Ora. Pemuda pelopor nggih Mas. Nggih niki anu kanca-kanca pemuda pelopor sak Indonesia adik niki kan ya toh. Semua tergabung dalam forum pemuda pelopor nasional 2021. Oh nggih. Kabeh ning kene pesertane ana 50-an lah ya. 50-an. Lah itu urunan. Ya toh, urunan nanggap wayang virtual. Ha, semoga ini acara ini dapat berlanjut. Amin. Sukben-sukben yo iki nggo anu pembukaan sik ben dier ya sukben-sukben bakale terus. Nah, alhamdulillah amin. Ada yang disampaikan Dik Niken ini adalah salah satu bibit pemuda ya toh. Walaupun belum pemuda jenengan ya toh. Masih kategori apa sampeyan iki? Anak-anak. Tapi kan balita kula. Body kamu itu sudah pemuda sekali. Kula tasik balita saestu. Heeh. Nek kowe balita aku gelem gendong aku. Ora ya. Nah, diucapkan apa karo netizen dan kanca-kanca pemuda pelopor nasional. Nggih, jadilah pelopor pemuda nasional ya. Jadilah pemuda pelopor. Pelopor. Jadilah pemuda. Yang
atau ditiru, berbakat, okay, kreatif, okay, dan bisa ilmu yang pokoknya positif gitu. Ah. Dan terus bisa dicontoh, yeah, untuk pemuda-pemuda yang sekarang. Siap, matur nuwun Dik Niken. Okay. Iso lenggah sih. Oh, sampun toh? Nanti lagi. Oh, mari gitu. Lenggah tak kinten lek mantuk. Oh, yo nganggo leren sih ya toh. Oh, leren. Leren sih, udut-udut sih. Terus gua lagi. Nah, ya toh. Yo, piye truk? Diwaca iki anune komen-komene. Nah, iki akeh sing menyapa. Wiwit saka Bengkulu hadir. Terus Maluku hadir, Lampung hadir, Sumsel hadir. Wah, berarti kabeh nonton iki. Ben ketok nek urunan. Ya, iki wah, keren banget. Ya, terima kasih. Terus ada dari Nganjuk, Nganjuk ya Mas Dimas, pemuda pelopor dari Bareng. Sawan ya, matur nuwun, matur nuwun. Wah, iki akeh. Lombok NTB hadir. Nah, wis kabeh. Sakjane acara rutin ngene iki ora kudu virtual. Saiki iki wis level 2, ngerti ora, Truk? Level 2 iki piye, Gong? Lah, level 2 iki sakjane ya wis oleh wayangan ning jaba ning dengan prokes. Ya mulane dikulinakne. Jadi mungkin desa-desa kuwi arep nanggap wayang apa sapa sing nanggap wayang ning jaba iso diwiwiti sakjane level loro iki ora mungkin dibuyak, ora mungkin dibubarne. Iki kesenian dudu barang haram, ya ta? Dadi sak bisa-bisane awake dhewe tetep jaga, jaga kahanan kanthi ya prokes nek pentas ning jaba. Oh ngono. Iki sing hadir ning gone sanggar iki wah kira-kira nek 300-an gitu ya. 300 wong menjaga prokes, iya. Bacute wah iki oneng apa iki pamundhut saka WA nyuwun gending Dik Niken, wah Dik Niken kadung tresno dibawani Asmarandana, ya mangke. Terus nopo niki gelang alit to nggih, matur nuwun. Saking Mbak Dewi Oktaviani. Wah keren. Lampunya dimatikan berasa bioskop. Wah ya. Yo saiki gentian ngrungokne saka nglerek kono, Dik Sinta coba. Aku suwi ra ngrungokne suarane. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas Dalem. Ya, Dik Sinta, bagaimana kabar? Alhamdulillah sehat walafiat. Sekolah lancar? Alhamdulillah lancar. Ya, ini sudah kelas 3 kan? Nggih. Berarti mau lulus, ya. Nggih, Mas. Meneruskan ke perguruan tinggi atau langsung bekerja? Insyaallah meneruskan. Meneruskan ke perguruan tinggi. Hebat. Sinden-sinden Astobroto harus berakademisi. Ya. Jadi nembang apa-apa ki sarwa cak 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 cak. Nah, ora akademisi, ora cak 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 cak. Yo cak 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 cak, insting alam yo apik, akademisi yo apik. Oh ngono. Dik Sinta ngaturne apa, Dik? Sing gayeng, Dik. Niki ingkang gayeng napa ingkang alus? Oh, sing gayeng. Oh, sing gayeng. Nah, iki gak sing gayeng ae sampean. Nggih. Niki requestipun Pak Surat. Waduh. Wah, dengaran lucu banget kok kowe. Nyuwun lali janjine. Pancen seneng arek sing pancen. Pancen kowe iki senengane dilalekne janjimu. Mengke nek mboten dipinangkani kula dibegal. Oh iya. Nggih. Mosok Mbah Surat sing genter iki begal ora? Lho. Ora yang diam itu kan belakangnya kita enggak tahu toh, Mas. Oh iya, heeh. Lah nggih. Aku juga orang yang diam ki belakangku ngerti ora ya? Belakangnya ya, aku ki orang yang diam belakangku saya diam meneh. Jenengan diam belakangnya jenengan war kentut. Iya ya. Cek cek. Dibawani ora enak lali janjine dibawani ora ya. Oh, nggih dibawani saged. Dibawani no. Niki jumeneng napa?
Ya, Lenggah. Jumeneng. Harus Jumeneng. Ndelosor piye to masuk ndelosor? Kuwi karpet sing ning isormu kuwi tak tukokne dadak wingi, ngerti ora? Nah, mulane kuwi dinggo, dadi Jumeneng ben ketok abang-abang. Ndi to Mas wong wis mbledhi? Etok-etoke iki aku ki ragat ngono lho. Etok-etoke ragat aku ki. Aku malu lho aku di kancah nasional etok tuku karpet. Oh nggih. Nah, we kembangnya ngerti ora we. Aku tuku we kembang larang we. Tumbas ini go. Ora ya asline nggone ibuku asline. Eh ya, ayo dibawani dik. Oh. Apa-apa ki anggo bawa. Dino Minggu gagah-gagah Sastro Broto iki saya suwe saya wani karo aku. Statuse ora enak sing genah karo Mas aku. Jenenge Akbar nggih status nonton Pak D ngono lho matane. Urung meneh iki Adit iki nggih status lanjut Abah Badar. Aku iki ora abah ning abuh aku iki lho. Eh, elok-elok. Kula tak nggih mengke. Nggih. Dereke Mbah Kung ngoten. Eh, terus saya tuwek kowe gawe status Mbah Yut ngono ta. Kowe sing ngono gawe status anu derekne dinosaurus ngono tadi. Dadi sisan tuwek aku iki. Ora ngerti. Nah, nggih nggih, yo monggo. Anane pijarasa. Maya. Wah, menghayati tenan nyanyine. Karena pernah tersakiti. Au. Sakit hatiku, ngerti ora? Renuko. Ya. Apik tenan lho, suaramu saya apik, Dek Cinta. Iya dong. Wah. Kowe dagelmu kok ya nanange ndi suarane. Kok nang tak unggahne dhewe nang. Pinter golek alasan. Loh, iya, wong lanang kuwi kudu ngono. Terak, Mas. Wong lanang kuwi adate memang kudu pinter golek alasan, mergo ngadepi wong wedok sing kakean alasan. Jadi piye wong lanang ngono kuwi pinter golek alesane wong wedok kuwi kakean alesan. Lah mergo kakean janji yo nan wong lanang. Iya. Saking piye. Semua itu disebabkan oleh kaum laki-laki, Mas, hasil ini. Kingko nek bar goro-goro kok bedukane saya banter kowe penyebab ae. Nanti diar desa simbal kowe sigar dadi loro, Tron. Ah, terus. Ngantir-antir angan duka. Iki enak neh saya lucu neh iki tenan. WA aku iki saya iki, wah aku iki ra perlu dolan kok urip kuwi ndeloki WA ngene iki lucu. Sing gerong lho chatting aku. Pripun? Titip salam kanggo bojoku Den. Lah terus. Lah opo wis ora sak omah. Oh bojone jenengan aman teng griya Bu Nyamini.
Asline ngono iki pasemon, asline reng. Ngono iki jaken ben gak dhewe nang omah. Sa reno-reno arek-arek iki. Ya apa tah-tah. Ya terus ne. Aku wis ora percaya. Sumben wi, ya toh. Dik Sinta, sumben iki nek aku. Sumben iki nek awakmu lagi enek anu karo pacarmu kae. Pripun? Terus dia menyatakan alasan. Oke. Okay. Jawabanmu cukup siji. Aku wis ora per. Langsung ngono. Lah ngono-ngono. Ngono kuwi. Mas dibaleni ya, Mas ya. Aku wis ora percaya tampani kendang. Oh, lho. Kowe sing karo iya. Aslinya ya. Begitu. Oh, aslinya begitu. Nggih. Bilang dong, aku tuh biar tahu masuknya di mana, ya. Yuk. Balen ya, Mas. Aku wis ya. Aku wis ora percaya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya iyo iya iyo iya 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 iyo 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 Beduke saya banter, saya banter. Mergo aku wis ora per. Gara-gara kuwi. Janjane kowe neng ndi? Paris. Dina minggu
pon. Wow, matur nuwun. Nah, ngono sing giyak-giyak. Wah, iki yen iso dipirsani saka dalem. Astabrata iki personile ya pemuda kabeh. Iwit saka sindene nganti sing nabuh, nganti sing nyoting. Nganti sing ngeson. Kuwi pemuda kuwi, pemuda. Sing ngeson kuwi pemuda, biyen biyen. Nah, saiki ya mbuh. Nah. Muga-muga karena ning penggalih hatine kanca-kanca kabeh ing forum pemuda pelopor nasional 2021. Ya. Nah, ya ta. Salam muga Den Bagus kagem Mas Barok. Kok Mas Barok? Aja kudungan sarung. Pak Barok iki memang lagi lagi menguasai, lagi pengen carane nonton wayang sing mati piye? Kudungan sarung. Oh, nek jaman sadurunge corona kae biyane angger nonton wayang mesti kudungan sarung. Lah gandeng Pak Barok iki ora tau nonton wayang. Ya terus akhirnya kudungan sarung ngono iki wis sinau sok ben menghadapi setelah corona. Iya, heeh. Iki ada lagi. Oh ya, ada lagi. Nyuwun nah iki. Nduk, niken lagi lagu Kadung Tresno dibawani Asmorondono. Nggih, iso ora? Semarang. Asmorondonone Semarangan ngono iso ora? Pomo Semarangan. Bis sumber kencana kae iki nek wis mlaku Semarangan. Wah. Kuwi dadi favorite wong akeh ngerti ora? Kuwi bis. Ya, jumeneng neh. Semarang yang tenindah. Ya. Nah. Sani gini gini mas. Hah? Sani gini. Ya, sok tahun 2022. Amin, muka-muka nanggap neng, ngono lho. Oh iya, pasti bertemu lagi di penghujung tahun nih mas. Ketoke ade bertemu lagi. Ketoke. Okay. Mas, ketinggalan nek winganane jenengan juara nggih lomba niku nggih. Hah? Di mana? Juara 2 ta? Juaranya mana? Siapa? Juara 2 nggih. Oh, nggih juara. Niku jenengan lomba balap karung napa lomba kerupuk napa ngemut kelereng? Lomba nelusupne dom, ngerti ora? Oh, nelusupne dom niku juara kali. Juara kali. Saestu? Saestu. Lah. Iya. Wong hebat no berarti jenengan. Wong sijine dome penak ya juara siji. Domku gandeng ora patek penak ya. Terus juara loro. Ya alhamdulillah. Nusuk nedom niku nggih. Matur nuwun lho ya. Oh nggih. Sampun diucapkan juara nusuk nedom. Nggih, semangat lho nggih. Nggih, semangat. Semangat juga buat kamu. Kamunya siapa? Ya ndak tahu. Ayo Asmorondono Semarangan. Iki mongko menginjak not sing dhuwur banget nek Semarangan iki. Mbah Narto ki ngono kuwi, Tru. Iya, tenan. Coba. Uga katur kanggo Ibu Cynthia Jessy nduk sing nyuwun iki. Oh, ngaten nggih, Tante Jessy saking Hong Kong. Nah, uga katur uga kagem Ibu Rosa Larang. Oh, nggih. Ibu Francisca Anita, nggih. Matur nuwun sampun memantau YouTube Asta Brata Media. Lanjut. Jaga
Iki aku karo ngecek statusnya wong-wong sing arepe nulis aku aneh-aneh tak cek iki. Ya bahaya nek kene kontrol saka aku. Oh iya, oke. Okay. Untung jenengan kula privasi, Pak. Oh iya, enggak apa-apa. Privasi aja aku juga enggak butuh tahu. Tahu enggak sih loh. Nah, iki arep tak cek siji-siji. Salintrini kene. Waduh. Ayo, delon to. Napa? Apa ya enek wong arep mayang kok iso diceluk Akbar iki lho. Tutuk-tutuk no. Tunggu diunggahnya, kok diunggahnya Akbar. Digarapi. Ya, Nyang keng pokor kencat nani iya Dek wingi kula nderekne adike jenengan. Adikku siapa? Lah den muabar niku napa mboten adike jenengan lho? Mbok derekne ning ndi? Lah teng mriki to. Mosok ning kene? Lho nggih to. Kapan? Dek wingi. Lho, wingi ki. Wingi dalu. Oh, sing mayang ning kene ki Akbar to wingi. Oh, Senes Pak Kolil. Sabutane ngene lho, gak gatuk-gatuk Pak Kolil. Wong tahu kok. Bapakku ki tahu marai adikku koprol buta ki mbok yakin tahu. Biyen jaman cilik ane adikku, kowe koprol wis ngene lho. Iki dicekel lagi di ngene iki terus lah iso ngene. Lah kok iso diwarai? Iya nek dhek iki dalang ngono terus ngene iki lancar kaya ngene kan dalang ku lino ngerti. Lah gak ngene buater. Ayo pedot no garenge apa butane. Dek wingi sing enom saniki barepe benjing bapake ngoten nggih. Nggih. Nggih, pokoke bareng-bareng niku telung dina tenan lho niki. Benjing Pak Kolil nggih, Pak Kolil nggih. Siap, mulane kowe siap apa? Digilir karo Astobroto. Nggih, mengke sindene ibu kula. Ketok apik ngono ya. Apik ketoke. Kapan-kapan Astobroto ki nganggo gawe trending ngono kuwi lho. Dadi sing mayang ki bapake. Kok terus sing ngendang ya bapake, kok sing demung ibuke ngono kuwi. Ora masalah, coba sekali-kali ya ngono kuwi. Gelem ora gelem ngono. Oh, ngoten nggih. Pokoke keluarga. Sak mlaku-mlakune, genah kok genah dadi lan rusake. Dadi gawe. Iya, iya. Terus ya lanjutkan. Isi
sebelah sih. Iki ngene. Gendhing iki uga katur kanggo Bapak Asro Rumniam. Kuwi iki Kemenpora Deputi Bagian Kepeloporan Pemuda. Nah, kuwi iki asli piyayi Nganjuk. Oh, dina iki live streaming ini mengucapkan selamat kagem Mas Badar ya. Kuwi asli Nganjuk. Dadi pejabat sukses neng Jakarta kono ya. Nah, ya monggo. Tibane gelo napa Kadung Tresna? Kadung Tresna. Oh, Kadung Tresna nyuwune wau Kadung Tresna. Iya, nyuwunnya Kadung Tresna. Ya, Kadung Tresna dados. Selamat wos katon tejane yen bo prangkaton mencerlang aduh. Pengendang ya ono ya ini tak gawani lho. Iso nggih status sok nonton Pokemon. Ora pengendang Jaipong, ora pengendang Sabet padha ya kelakuane ya. Titen ono. Tak potong tenan bayaranmu. Aja potong gulune wae. Mas kendang ora duwe gulu ya. Mas Nanang wae nggih nganu. Apa? Damel status nggih. Wah, wene nggih status iki galo-galo terus kok. Mboten nak niki wau nonton Doraemon ngoten pirasi. Aku ingin begitu, aku ingin begini. Ini itumu ituku inimu. Sama bulet lho ini ku inimu. Ya, yuk lanjut. Bacaan ni sarwa asri doba sampun matur nuwun ya. Ini wah Pak Lurah Darmanto Lurah Selo rawuh. Pak T Darmanto wingin guruku nalika ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah biyen sik duwe janji nanggap awake dhewe ya, Truk. Ya. Ah iki sudah level 2. Boleh dong di luar. Ya, ya gak wong wong kok lak ditimbali aja ngarep-ngarep ngono. Ana janji, Truk. Ya, aja jagakne sok ben ya to.
dimeriahkan ning ngene selo kono ya. Uga Pak Konyil, Pak Konyil. Ki nyuwun Pak Konyil. Pak Koiri, Pak Koir. Nah, nyuwun berkahipun bawa lagun sambung wanci dalu. Oh ya. Siap, yo. Ki ayo nggih status neh sapa ki? Tenan nggih status blokir tenan. Ya, tenan, ayo nanang gayo status nang, rene nang, munggah nang. Munggah ning pepanggungan yo diringi. Truk truk. Yo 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 yo. Ao a. Waduh, lagi wingi kita oleh saweran tuh kok nih Blangkon, awah. Oh Blangkon wes lawas. Lah seneng sing lawas apa sing anyar? Ya lah masalah barang ya seneng sing lawas nih neng bojo ya seneng sing anyar. Nek sing penak ladenan ini sing lawas. Oh gitu. Nek sing anyar ini tidak menyesuaikan ngerti ora? Wah. Ayo omong apa PPKM nih? Ora. Ora aku diapal nih wong ora. Ah tak golek liyane sik. Niki para netizen niki nggih pemuda. Selamat malam sarungi ngene Mas Bedar. Nggih, selamat malam. Wong kok panggah ganteng e wong iki anu ya. Wah, aku ki angel-eleke kok nang. Kapan eleke endi nang aku? Aku nyolot umurku, nyolot tuwek iki saya ganteng aku. Wah. Sayang siji. Apa? Urung wani anu. Alah, padha urung wanine lho nyapot ta. Oh alah. Nah, ngaturnya apa karo netizen di rumah dan penonton yang ada di sanggar Astabroto. Beh, aku ki nek kon ngaturne wis gak iso ngomong apa-apa terus ya pemuda pelopor ki wis lain daripada yang lain lho. Wah, iya. Oh nyatane ya. Wah. Aku wis tenan wis kaya gak iso ngomong lek ngene. Kowe tak inceng ya roh dhewe nyatane kasiate kaya ngene iki. Kowe iki gak iso ngomong apa gak iso? Aduh. Ya, wih, kasihate apa? Kasihate apa? Wis lain daripada yang lain. Awakmu ya termasuk pemuda. Kene nek oh kene ora pemuda pelopor lek kene. Pemuda udrak-udruk. Ndah. Nek iso kowe iki mempelopori, aku krungu-krungu ya ana komunitas tunanetra nek ora keliru bener ora? Betul. Nah, ning ndi kuwi? Ya, Nganjuk. Nganjuk kene ae. Elok. Kuwi nek komunitas tunanetra. Iya. Wah, betul. Nek ketemu mesti gayeng banget. Oh, gayeng. Apa meneh momone padha tunanetrane nek pacaran malah asik ngono. Kowe iki ya tau duwe pacar, Nang? Tau. Ya aku takon tenan, duwe pacar ora? Alah, wis aja diomongne mari aku nangis. Lha nyapa? Wah, aku gak kuat ngono. Pacarmu mesti ayu banget mesti. Alah, sok tak kirimi fotone sampe. Wah, elak tenang. Tenang, ya Allah, Jan, pemuda pelopor luar biasa, wis pokoke lain daripada yang lain. Pacarmu kok pemuda pelopor ae. Ora duwe Mas, wis koyo pengen roh pacar kowe to. Wis ora. Oh, apik lho nek pacaran. Apik padha ra ketok iku diinceng kancane wis gak ngreken ora ro. Panggah oh asik ya ngene bae ngguri ana wong. Iya, ngaturne apa awakmu sing bawa engko tembange tibake karo diinggar kaya sing pojokan ya to. Wah, iki ora usah diomong inggar iki ayune ra omong nduk. Apa heh? Ora patek ketok kok ngono lah. Ya lho, wonge ning kono e. Wah, gak oh. Mburi kleru iki ngadep bonang lah. Lah kuwi. Apa ae? Wes ya. Aturne apa? Bawa apa engko ben diterusne diinggar. Nggih niki bawane anu. Kula bawane sida asih, pokoke sing pelok kan. Oh, pokoknya yang pelok ya. Lah medune tirase sambung wanci dalu napa. Oh niku mengke mawon. Oh mengke. Nggih. Sambung wanci dalu nanti. Oke, siap dan. Ya. Coba kaya ngopo? Ya. Pamintaku nimasitase. Wah, iki.
aku lek kadung gendengku kumat ngene iki bengok barang ya banter. Lah kowe apa tau waras kowe kok gendeng. Ngene kaya jelas ne to Mas. Allah. Ya Allah ya. Wis rumah saya kok saya ganteng ya to. Oh ganteng piye mundak gendeng ae. Atut runtut tansah reruntungan nang nggih diaturne kanggo Kang Masmu Pak Tohari. Wah lah niki Pak Tohari kuwi kabid kepemudaan Disparpora Bojonegoro kuwi sing wis nggowo aku ning nasional kono nggih Pak Tohari ya disalamne. Selamat menyaksikan Pak Tohari. Mbok menawa niki ningali dateng streaming. Lebih baik. Lebih baik pripun? Lah. Aku rada pekewo aku soalé musuhe Pak Tohari. Rada pekewo tenan. Pak Tohari iki biayane jujur. Wah, tenan. Tur tegas ya to. Tegas bagus piantune lemu. Lha iya. Ya, gedhe dhuwur ngono maksudku. Niki nggih ngono Mas Badar nggih. Pripun? Kalih ndongakne niki bapake Pak Tohari nembe nandang gerang nggih mugi-mugi mawon tinggal saras. Tinggal waras, saras enggar. Nggih, pokoke iso berkegiatan lagi. Nggih. Musime ya pergantian musim ya memang rada. Nggih, leres. Abot. Ya. Ing sarina sawah ngene datan kinggang sarambut lamun atok caketing hati. Wah, sopo sing adohi sopo? Ada deh. Kisah nyata. Nek pacaran kuwi apel, ngerti apel ora? Nggih, tau lah. Ketemuan, iya, meet saya... up ya to. Ya. Kuwi piye? Janjiane piye? Aku gak tahu, aku iki wong lugu nek pacaran nek ketemuan ngene malah isin, Mas. Lah aku ibaratnya wani silet utawa dirai wani. Eh, apa kuwi? Kok di belakang saya apa itu? Penyogokan itu namanya. Nggih, sembah nuwun. Udune iki lewat kene dhisik lagi kono. Nggih, terima kasih. Sapa-sapa? Saking sinten? Saking sinten? Oh, Pak Agus. Pak Agus, nggih, sembah nuwun Pak Agus. Mugi-mugi mundak ganteng rezekine kathah sehat walafiat. Amin, amin. Aku anu Mas Badar. Pripun? Soal bercinta ngene pancen. Bercinta aku ya toh? Soal ya, katresnan. Oh ya, maksudnya nek kon apel. Bercinta iki konotasine negatif lho ning masyarakat umum iki. Oh iya ya, astagfirullah, masalah iya ya. Tentang katresnan. Aku percintaan. Jadi maksudnya istilahnya aku wani silet dirai, Mas. Lah kok iso? Lah wanine teko HP bareng berhadapan isin ora wani ngomong. Bedeg, lah mulane ngono ditinggal kowe iki. PPKM ya toh. Pernah perhatian kemudian meninggal. Banyolan ngono terus dinekne kok lucu terus ya nek lanang sing ngomong ya. Lah nggih no. PPKM pernah ngene tangane karo ngene nang. Pernah perhatian kemudian meninggalkan karo ngene. Oh, apa iki lho? Ora. Jane elok tenan. Ya, umat Gusti Allah yang enak. Lah yo, umat Gusti Allah yang enak. Iya, ini ki wis jan. Arek-arek ira rono-rono eta ta. Aneh-aneh. Ha iya. Yen cedak tansah mulang ayo sido asih tuhu pindo mimilan mintuno ayo bareng Dimas anak tapi wajib
Situasi perayaan. Ya, wah. Instruksi Mas Bedan. Piye? Iki umpami ditibakne kula kalih Mbak Enggar duet loro asmara pripun? Boleh. Boleh. Boleh, loro asmara kok nek gak apal tak tuntun. Tapi ngene sih, aku mau ngeladeni wong-wong sing kok nek gak apal tak tuntun, Gar. Tenang ya, dirimu tak tuntun. Aku mau ngeladeni wong-wong sing sakit hati ngono kuwi aja loro asmara. Wong ngoten. Duet liyane sing gayeng aja loro asmara iki piye ngono, Mas. Awet mawok lagu anglangut terus apa kuwi. Ya kuwi kan lali janjine terus saiki masuk loro asmara. Ayo, apa Dik Enggar apa? Hah? Sing duet dong. Setia tuhu. Lah kuwi lho, kuwi iki sinau setia. Ngerti gak? Lah niku nggih tasik sinau e. Wes ngono ya kena aku manut dirimu, Gar. Lelaki yang paling sulit itu adalah melakukan setia. Kalau peh, selingkuh tenang. Itu lebih gak angel, lakukan yang lebih sulit lagi, setia. Setia apa? Oh, angel ndak umum. Ya Allah. Liyong-liyong ngono kuwi. Wes senajan aku ditinggal kaya ngene malen. Aku kaya wong ngelewong tenan malen. Saya peteng jagatmu ya. Peh, peteng mripate nek peteng jagate wes nubruk-nubruk. Iya, iya. Gar. Iya. Ayo diinggar ngadeg, Gar. Monggo manut temarang Kakang wong. Kakang opo iki? Kakang goreng kowe. Kacang. Walah, Dik. Setia tuhu. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu diinggar. Alah-alah bareng-bareng nek diinggar. Eh, krungu ora, Mas Dalang lho, eh. Kok krungu kok Mas Nanang opo kok aku malah kaya ngene to malehan. Aja mbok tambahi budak kan dadi ora apik. Aja ngono, kok malah goblok. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Mas Nanang, dalam sayangku, cintaku, pujaan hatiku, belah. Nek menurutmu, diinggari apa? Nek buah. Wah, laiki. Mbak Enggar iki nek buah nek ku ngarani tapi nek kanggone wong liya ya gak ngerti aku nek mungguhku kok semangka. Kok iso? Peh semangka tek wabang disigar brak langsung rasane sedep enak. Menyenangkan ngono. Semangka sing enak isine apa sing gak? Oh, tanpa biji no. Langsung dipangan berarti. Langsung lep. Nek Dik Sinta. Sinta? Apa ki Sinta kebate ne? Yo coba. Apa? Aku rung patek tamat maresik tak golek kecil manis apa kuwi buah apa ayo. Sin alah wong kok tapi wong kowe digolekne buah sing apik ciplukan to sin. Kok. Nah, tapi salah po anu nek sapa nek Sinta ki kok salah pondo malane. Oh, salah pondo. Apa salah pondo? Salah pondo tek kulite radakane dioncake tek ber isine akeh wedi tapi. Iya lah nek dik niken. Wah, lek iki aja diomong nek iki. Ya wis, gak usah omong. Wah, maksud e tiada lawan. Oh, tiada lawan. Aku nek dik niken iki wis gak usah muni aku. Aku timbang dingkel-dingkelan. Ha iya. Kaya ne dingkel-dingkel karo sapa ngono. Ya sapa? Dik niken mah masih jomblo. Ya, dik niken. Ya ngerti lah aku, ayune ndak umum yo ngono. Jomblo bebas. Boleh tak poran parani ning pakunden ngono. Mosok. Ya. Oke. Duet setia tuhu. Siap? Siap. Nah, ngono lagu sing rada nyenengne ngono lho. Yo. Monggo diinggar yen. Yo. Aku kan setia satu. Kompak. Si jineku, si jinemu, antep kumu, hon malih hon. Malih kumu. Malih kumu, kumu ora kumu. Handika pengayomanku. Wah,
joget nang joget tak bintang bintang kampung tan salimpa nyuwunku setia kula tansah semlami tanda kan jangan dibuat mainan itu yang nata itu aku sendiri kamu tahu enggak sih aduh ya omong ya kabeh iki mau ditoto Mas Badar tak toto dhewe lho ben irit ngerti ora aku golek tebok ya golek tebok dhewe tak bacoki dhewe ning kono ya anu salam dari Binjai heeh iki korban Binjai kabeh lho ya nop kianto berkae Ani komong dan salimpa Bantu wanku Setia kula Dan sanglam Bagus. Alah, ngapunten Mas Badar wong niki ya suara belajaran, Mas. Oh, tidak apa-apa. Tidak ada yang salah. Suara belajaran sih, cara anu sih perlu pembelajaran. Yo belajar karo diinggar kuwi. Wah, ora aku malah seneng aku nek privat karo aku, Mas. Privat. Oke, siap. Wis to, engko tak kei nomor WhatsApp-ku. Oh, nggih. Tapi ora tak kei wong nang Facebook-ku ya nek wis nang kono eneng. Oh, WhatsApp-mu iki mbok sebar ngono nang Facebook. Eh, Nanang Merem Facebook. Nanang Merem. Eneng WA-ne nang kono. Oh, tak follow ya, follow back ya. Oke, siap. Siap. Sampun, Mas. Matur nuwun, diinggar. Matur nuwun, Mas. Nggih. Salam saking Lampung Pak Dalang. Oh ya, Mas Tony. Oh ya, matur nuwun. Wah iki koncoku sak mes. Ya. Salam kanggo Dik Niken Salindri. Oh ya. Siap. Ini ada permintaan dari Pak Konyil. Nyuhun gending apa iki mau? Sambung wanci dalu bawa plus lagune sapa sing bersedia? Sopo sing sok sambung wanci dalu berhadiah lampu tara yo siapa sing bisa Sinta atau siapa Niken eh? Ibra masa iso sambung wanci dalu yo ngojo ya malah diam dia nanti siapa ini bawane lanang jalur tuh anu heru ya wes dibawane apa sak isane niki Pak Darmanto niki nggih anu warga jenengan saking selo niki sering berbuat penyakit. Niki diciduk mawon. Lho aku lho gak manggone selo. Neng ndi? Omahmu akeh men to, Mas? Gak tapi yo selo lah. Ah iya.
Sugeng dalu Bapak Lurah, nah. Pak Lurah kuwe. Di sapa dong Bapak Lurahnya. Oh, saiki nang ndi? Apartemen. Oh, saiki nang apartemen. Iya. Alhamdulillah di apartemen. Alhamdulillah. Apartemen di Nganjuk ya mati urip ya losmen kuwi kok ya. Beyu kok ketok ya renuka kan. Ya ora kok ya iki lanang kok renuka iki lho. Maksudnya iki sae lho, sae. Kuwi BKB diayai to ngono. BKB diayai. Kamu mau bawa apa? Bawa apa? Pelak kan, pelak. Oh. Ya. Pelak. Iki kok sambung wanci dalune Dik sapa? Sinta apa Niken? Niken aja. Iya. Ngampil gene anu nggih. Napa? Gagat enjange. Ngampil sapa wae terusan? Wis ora apa-apa, heeh, wis yo. Yuk. Tidak, tidak. Prabawaning ratri sosok terop wasma jerkap wurya pan kuci wo memani se manggep sri nating dalu sini waka sang yoprok dasih aglar ning cokro wala uga ngaturke kagem Ki Kusumo Dewan Pembina Pemuda Pelopor Nasional Pusat lan Pak Ibnu Hasan Asdep saka bidang kepeloporan pemuda sugeng midhangetaken winulat ngak langut prantine paksa kebegan saking keheng taranggono kang sumiwi warata tanpa ya, sambung wanci dalu, Dik Niken, siap? Siap, mah, deh, deh, yo. Sing gede pangga.
denganku setentang hatiku sambungku mong wajib lalu rupi dasarimu jane mau Pak Konyeli bawa dewe nulih gayeng jane. Lah kek nyuwun wae tak bawani dewe wae piye. Yuk terus mindah boyo yen to sita urip lan andika soleh setia terus bisa nyuara niko kadung serantai ya matur terakhir ini enak sing nyuwun pepeling wah pepeling yuk mesti laris ya. Ya no, wis nganggit ae Ki Haji Anom Surata saka Surakarta pepundenku ae. Wah, iya. Pepeling ngadeg bareng, jumeneng bareng sinden Jirolu, jumeneng bareng. Nang pepeling ayo langsung buka saka kendang, tak tuntak yo. Yuk jumeneng sinden yang cantik-cantik. Yo Rasulullah
sing seru. Romo Bargawa saya wis saya misterius. Iya, tinggale apa leh omah-omah ning alas ora enek wong sing ngeduh. Mula aku dina iki gak simping cara Ramayana. Romo Bargawa iki memang tokoh di Ramayana. Dadi wiwitane Ramayana. Ada yang mengatakan seperti itu. Mulane simpingamu maksa ketek karo buta. Iya, wis ngerti wayange cupet tok dipaksa nyimping ya sak dadi-dadine. Kayak nganti melengkung butane. Geger Maespati.